Inggih salajengipun para pinispu Pratama kakung saputri winantos agung pakurmatan sumangga samangke kepareng angerapi pasugatan musik mijil saking Salarong nggih musik Ringga ingkang dipun pangarsani Bapa Hartono. Ikmaripun lan sasongda saatipun kulaturaken dumateng Dimas Dito sumangga. Kawula nuwun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantukar harjan katentreman dalaka bagas warasan kunjuk sagunging para tamu. Kakung Swana Putri ingkang satuhu kinurmatan. Linambaran rahmatipun Gusti ingkang Maha Agung kawula ngaturaken wilujeng enjang. Wilujeng pepanggihan lumantar pemetri budaya campur sari ringkes Ringga Music ingkang mijil saking sanggar seni Selarong Ngemplak Kartosuro Sukoharjo Makmur ingkang pun pimpin panjenenganipun pabunden kula Bapak Hartono ahli madya keperawatan. Nujuwatan kaledangan siang menika kawula sarincang sowan ngabiyantara nuhoni pamundutan panjenenganipun Bapak Setyaka Sekran Ibu Noreni ingkang pidalem wonten ing Ngendra RT 3 RW 12 Bolon Colomadu Karanganyar. Nuju wonten kaledangan siang menika wonten ing adicara walimatur lulus boyong temanten awit putra jalunipun ingkang asesilih panjenenganipun Bagus Anam Bayu Hartoyo sarjana komunikasi ingkang sampun kajatuh krami kalian panjenenganipun Roro Ayu Liviana Devi Nur Sahni putra putri siwi panjenenganipun Bapak Iputu Agus Dharma sekalian Ibu Heni Saryati ingkang pidalem wonten ing Plempungan RT Setunggal RW 7 Bolon Colomadu ugi wewengkon Karanganyar tentram. Kula lan sarincang namung tansah memuji lan ndedonga mugi-mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Boten katalumpen wonten ing kaledangan siang menika Ringga Music Hanganti cacah wonten 3 seniwati. Setunggal pokok setunggal dalam tepakan wiwit saking iring kilen kiambak seniwati mijil saking Naladan Kartosuro Sukoharjo Makmur. Nuju panjenenganipun Nimas Ayu Sinta. Godang tela suwe raketamu temu pisan karo Sinta. Nggih Mas Dito. Turun salajengipun seniwati mijil saking Naladan Banyu Dono Boyolali tersenyum. Nuju panjenenganipun Nimas Ayu Ayu Rukes. Jamu godang tela suwe ra ketemu temu pisan ora suwe turune kang kinten kiambak
Seniwati Mijil saking Ladan Cicago Boyolali tersenyum. Nggih panjenenganipun Ade Ayu Kintan Yolanda. Sarana deji sing kandhara bei sing iring para mantri jek jek nom jek jek nom jek jek Dodi sagunging para tamu kakung Suwana Putri ingkang satu kinurmatan. Sumangga kita sareng-sareng midhangetaken salam pambuka. Salam pambuka saking pemetri budaya campur sari ringkes Rengga Music Indonesia. Ugi boten kata lumpen dipun senggunung kalian FD Pacang Profesional Audio CO Yeay Wah seke CO Hey hey Asik Dibuka di toko sendok cangkir Sendok cangkire Atas kebul-kebul nyamblang tenan wedaron dene Batu ramang-ramang manis-manis pelayane Seterang apotro sing dipikir tak ora rumangsa Dibuka ditoto sendok cangkire Sendok cangkire Atas kebul-kebul nyamblang tenan wedaron dene Batu ramang-ramang manis-manis pelayane Seterang apotro sing dipikir tak ora rumangsa Wala setir lengo potro siwas naksir ora bisa Doni J, sagunging para tamu, kakung Suwana Putri ingkang satu kinurmatan, mekaten kalau mau salam pambuka
Salam pambuka saking prikonco pemetri budaya campur sari ringkes Ringga Musik ingkang pun mimpin panjenenganipun Roko Mas Hartono ahli madya keperawatan ingkang mijil saking Selarong Ngemplak Kartosuro Sukoharjo Mamur ugi boten katalumpen dipun sengkuyung kalian FD Profesional Audio Sound System Kacang.